Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sederenge kula ngaji nyuwun hadiah Fatihah udarana. Pertama kangge keluarga Bapak Sapakanah. Bapak Arso sekeluarga kang sampun dingin ini kabeh nggih. Kaping kali kenasan iki wis manjing ning wulan Agustus nggih mboten. Wulan peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Merdeka! Alhamdulillah. Jadi kula sebagai umat sing bagus diweten. Ari ngirimi duit mah beli bisa ya Pak ya. Sebab sampean kabeh bisane enak ngaji, enak sembahyang, enak jamiah, enak mimpin organisasi, sababe anak para pahlawan Republik Indonesia ya. Sing bengen pada perang karo Belanda ngeten, khususnya para santri-santri anak muride Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi kula sebagai rakyat sing wis taun 2017 cuma bisa ngirini alfa ya. Moga-moga mawon kanggo kelawan Al-Fatihah para pejuang, khususnya pejuang ning desa patrol umume dari Sabang sampai Maroke dipadangaken kuburane gimaten diringanaken siksane. Wa ala hadhihi niyah wa kunni shaliha al-mujahidin fi pejuang Republik Indonesia minal mahsidil maghrib. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Mudah-mudahan dengan Al-Fatihah para pejuang kita, sesepuh kita, khususnya desa patrol angsal ridone Gusti Allah Ta'ala, amin ya robbal alamin. Sewise dikirimi Fatihah insyaallah timbal balike doakan anak putune, khususnya keluarga bapak tuan rumah umumnya kula sampai sedoyo diparingi selamat dunia lan akhirat, amin. Gampang rezekine, amin. Amin. Cukup sandang pangane, amin. Amin. Ya Robbal Alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la nabiyya ba'dah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Amma ba'du. Hadrotil mukhtaromin, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh ingkang kula mulyakaken, Bapak Ketua Majelis Ulama ingkang kula mulyakaken, merangkap Bapak Ketua MWC ingkang kula hormati beserta Bapak Sekretarisnya, aparatur pemerintah ingkang kula mulyakaken, wabil khusus sohibul hajat sekeluarga, hadirin wal hadirat dak membawa acara ingkang kula mulyakaken. Pertama-tama
atau jare bahasa patrole tembean-tembean ya Kang ya. Baka pertama-tama kuno bahasa letter B. Letter N tembean. Tembean-tembean ya. Mung lamun tembean-tembean ora pantes ya Kang ya. Jadi pertama-tama siapa tahu manane sing kok bahasa Dermayu. Lawan bahasa Jakarta buat ora paham nggih. Tami-tami kula ngaturaken syukur alhamdulillah. Kalian dingin sing pinasi anyar Kang pinanggih dilalakersane Gusti Allah Taala kula dalu niki dikersaknani Gusti Allah Taala saged dodok ning dhuwuran nggih mboten sampean dodok ning ngesoran nggih mboten dalam rangka syukuran walimatul khitan ananda engkang sampun dipun serat moga-moga dadi anak Kang Soleh amin ya robbal. Amin ya robbal alamin. Rahmat lan salam moga kula aturaken datang jungjungan kula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi serta kaula wargane lan sahabati. Sedurunge kula ngaji Pak Kiai Karang Kendal kaline wungu ajar kenal dau ketemu. Ya beli Kang. Nggih. Nami kula niki asline duduk Haji Abdul Malik Kunta oli aran tahun 2015 diundang ning Gusti Allah niang haji tahun 2015 oli aran Haji Abdul Malik ari aran asli mah madruri sing seniore Kang Mad. Jadi boga ditakoni bengi sapa di sing ngaji Kang saja ketahuan. Sapa je bu sing ngaji Bu? Wis Kang Mad bae. Asluhu Pak Kiai, asluhu sing jaga pura. Sandiki ni buri anak yang mertua ning lajer. Wisoli telung, wisoli dadi mubalek ya begak. Kalau wis telung puluh papa tahun Kang, Syahid masih ganteng bagai. Bagai ni emak ganteng ini Kang. Ya tua sotentin ya Kang ya. Iya, wis telung puluh papa tahun gula mangkenenan li. Alhamdulillah. Kula niburi anak yang mertua ning lajar putune mertua wis ana nenem. Putune mertua nen sing tegawe mene siji le. Metuan taun mau sing lirboyo alhamdulillah. Dadi kula anake nenem putune loro. Alhamdulillah. Dines sehari-hari Pak Kiai kula dosen taman kawak-kawak. Awas dosen sembarangan. Cuma Kang bahkan dosine wong tua kan rejim nih. Kudu diayahi pacet beli Kang. Artine tukang ngaji rutin kula iki Kang. Ngadepi wong tua galdina, mulane Kang Mat gelis tua. Sebab galdina kerjanya karo wong tua bae. Jadi rupane nyetrum tuane iki Kang. Dines sehari-hari kula dadi roi surya 15 tahun. Mung periode kian kula ditanjakna dadi mustasar Nahdlatul Ulama Kecamatan Tugdana. Bahkan ing kabupatene kula niki ulama Kantibmas Kabupaten Indramayu. Jadi bakal takon kiyaine wong Polres diyakin. Alhamdulillah. Mulane gal mulan melu oli kegiliran mulang golongan polisi. Alhamdulillah. Jadi sehari-hari siapa jarane Kang? Wis kamat bae le bari apal. Alhamdulillah. Yuk kita sawise kenalan ya bokat kula nenggang lewat ya buat ketemu di sapa ya Kang ya. Sedurunge kula ngaji sepegele kula wis pegel gambut nura Kang. Yuk kita ndongakna anak ketuan rumah Kang ditulis ning kene moga-moga dadi anak Kang soleh. Amin. Lan kulane ya soleh pada beli Kang ya. Di samping soleh kula garap tegajak donga, dongane karo selawatan. Bagai beli Kang. Selawatane laka sing jene Kang selama. Sing juga Kang Mad. Sing amalakan Kang Mad. Arane selawat kesugian. Dua dun wong kene Kang. Awas Pak Kiai. Mulanya alhamdulillah. Ustad Kecamatan Tugdana. Sing ulu makat hajinya Kang Mad. Sebab Kang Mad wiridane selawat kesugian. Alhamdulillah. Wong kene tiru mangga. Malasan sama Pak Kiai lagi orang yang uli malas. Selawat kini tak sepuning Mekah
sampai 800 balen bis karingan delabai. Bira aja kang. 800 lah sampiane bakat tawaf. Maca donga tawaf kakang, dau singkene mana bega pragat. Pragat donga tawaf ya maca selawat kesuguhan. Tak putar entok nalika sa'i tak waca ning gunung Sofa tak waca ning gunung Marwa tak waca ning gunung Rohmat tak waca bualang juruh pratak tak waca. Alhamdulillah supaya apa mengko bakal balik tekenakna ning umat mandi ya beli lamun sapan kudu tekan ning lajer ongkose gede kinci sisan kartuan rumah asal dinga malak. Selawat apa jarane kang? Kesugihan. Kesugihan. Sekaringan telah baik. Gih kang, kang aran kang mat, bengene ki melarat ana bantate. Melarat? Ana bantate. Ya coba kang, lo zaman kin masa gelemah. Kula seminggu ngaji rutin 11 genah. Gawa kitab bari kita berat pada lecet menang nantem begal dina orang kang barang numpake pit kang sing sadele dibuntel karo karet dadi makat kroto tapi bari mata donga selawat kesu malah sering kang bakat desane sing ngelewati rawa desa Rancananggung bakal miang aji bocah kelelep kang madu bocah cilik sampai kelelep. Ya samene banyune. Berapa tahun je Kang Mat? Kaya konon 11 tahun. Mulane ana wong takon, Kang Mat bisane dadi mubalig apa? Sebabane Kang Mat tukang beca, kenapa anake mubalig? Kang Mat sukuane 11 tahun. Ngerti sukuan. Diangkat di negeri kasukuan dingin. Pengen dadi mubalig beli sembarangan pengen ditanggap ninggal wong lu Kang. Sukuan 11 tahun numpak sepeda kroto. Kroto. Alhamdulillah. Gelisin cerita. Ngaji ke pintar kami. Gelisin cerita. Ya bagian ngaji hutan gak. Yang duwe rabi duwe an. Ya anak beli Kang Madgora. Marang ke sarungan orang ya merisil anak gini. Merisil nih Kang. Lisin cerita anaknya gede masih durung sugi kang mati nih kang anak gaya betel utak pondok nak kabening tandang pinggan lanang si diwat don loro ira biayae kader ladang ngaji rutin gawa sepeda kurutu iya beli kang akhirnya yang durung sugi anak ora kekiriman telung minggu kang. Menes beli kang, menes beli bu. Biasanya enggal nunggu dikirimi telung minggu bid. Jadi anak-anak sing balik kang Ustad, balik sih di sing lanang empot pelem. Karena papa balik bu, karena papa balik ngalap duit, ngalap bareng kang Mat lagi dodok ning lawang klenta danak lan, tak tebak reng. Berarti anaknya Kang Mat duwite en. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Isnang paham. Nah. Ora usah kandak, paham beli Kang. Ketenger raine ge bakal beli didit mah ketenger beli. Yarikin mah anak golongan kita wis sugihan yen boyo ga beli utang Kang. Mun si bengen. Wis nang dodok nang. Habis mama garap luru utang. Mendije Pak. Mendije Pak. Luru utang dalik masa uli orang kang mending idul awas cerita selawat kesugihan itu garapan ruru istekang genah assalamualaikum waalaikumsalam ayo kong wong sugi kana ning ustad nyentak bae wong sugi lancar ya beli kang. Nikene pada beli. Jare wong patrole mengkonon soten sugi ga apa sugiye. Nah, ya beli kang ngaji.
konon soten sugiga apa sugiye. Sunang abah aja rewel. Sugiye wong patrol. Semenang abah ini kan variasi pada sopan kabe. Sugiye wong patrol pada sopan kabe. Amin ya robbal alamin. Waalaikumsalam. Loh wong sugih kang. Wong oh jemat ning ustad bulu kemat bendrag tak boleh. Oh jemat ning ustad bulu kemat bae. Ya jong kang madel Abdul utang ya beli kang. Wis endala garemat garemen. Anjing. Manjing ini kang mat ge. Dodok. Dodok lepro. Kang Made dod. Ini lagi mertamu beli kang. Lagi apa aja kang? Disuguhi banyu mangga aja. Aneh wayang ini memenuhi mangga-mangga aja kang mat minum. Ya suntek tampi dadi tekin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sebab bakal wong mertamu disuguhi banyu ya kudungin. Punten suara berek Kang Haji. Sebab kiai mah anak barang wulan kapit usum wong kajian. Wali mah sapar ya beli pre-pre angger bae. Engko dina pamanan patrol mi di desa wangu kana awan wong haji. Jadi bokah suara berek jaluk panga ora kaya Kang Ustaz mawon. Kenapa dia mat? Wah, kenapa dia mat? Apa kan kang? Anu sinwa kaji, kula meneki garapan jaluk hutan. Kanggo apa? Kanggo apa? Anu sinwa kaji, wis kaji. Kanggo apa? Anu sinwa kaji, kulaki karep utang duit 1 juta anak kekulane lu ning pondok balik duitnya entok da utang padu 1 juta bae priben jawab ya kang ben sangkane gamad bakal beli duit mah anak ya kon balik bae kira-kira bu ngenes beli bu pari kono juga sangkane gamad masya Allah bakal beli dia duit mah balik apa? Ngenes beli kang. Dadi kang mat kang bari balik bari ngenes. Larane atikaya diiris-iris. Ngenes beli kang. Tekani ngumah anake kang mat lagi nangis. Kang, lamun organ mana sing sawer? Kiai ora usah lah. Sabus ditanggung ni tuan rumah ora usah. Biorongan lamun ning organ mangan meski langsung sawer, bisa-bisa 200 buruk bae sawer ya di. Yen mah yang pengajian ya ora usah lah. Dadi bari balik bari nang larane ati kaya diiris-iris. Tekaning umah anake Kang Mat lagi nangis. Aduh Gusti Kang Maha welas lan asih. Muga-muga Kang Mat dadi wong cerdas. Alhamdulillah. Larane ati kaya diiris-iris. Yang ora oli utange. Tekaning umah anake Kang Mat lagi nang. Aduh Gusti Kang Maha welas lan asih
Moga-moga Kang Mat dadi wong sugi. Wis cukup sepisan nggo pengalaman. Ya ada antem dia utang beli Kang. Utangnya sepisan belas. Wis cukup sepisan nggo pengalaman. Ajati nemak tinemune anak putu. Artine cuma Kang Mat bela sing utang anak putu aja pada ut. Wong utang kublen, wong ora duwe kublen. Dadaluk ora dadaluk alek sugi Kang. Pengen sugi tapi yang beli duwe bae. Pengen sugi do sebab ning dunya li Kang punten Kang Ustad. Sedulur sedulur karena nasabe. Dunya tak dewek-dewekan, iya tanggi, iya tak iya, sekarang ngantel apa? Bu, halo bu, ning dunya ki dewek-dewek, nyulana yuh para sedulur karo Kang Mat beserta keluarga bapak, tuan rumah bareng-bareng mata selawat kesugian. Ku Kang Mat teskun lu Kang, biasanya mata selikur ga tek patang puluh. Durung sugi be patang puluh kak. Tak sewidak durung sugi bae. Bareng telung atus telulas jegeng-geng. Ronge usewelas bisa daftar haji alhamdulillah. Berarti wis radan? Radan sugi. Ronge wuling walas mangkat. Tak sepuh bisa ningkana. Alhamdulillah. Yo bareng karo Kang Kaji maka. Aduh Kang Kaji gaya beli-beli. Ya ora apa-apa ndo sing yang kaji Kang. Mung lanyae Kang Mat Kang Kaji makin ginan kono. Yo karo kula Buya. Selawat apa aja Bu? Sugian. Selawat apa aja Kang? Sugian. Moga-moga tuan rumah tambah sugi Kang. Amin. Ko anak sing disunati moga-moga sugi. Wong sing hadir kabeh sugi. Sugi dunya lan beres kates. Beres apa aja Kang? Beres kates. Dudu beres pelem dudu. Kates. Yo kula krihin nggih. Punten suara brek-brek pantes. Ya Rabbi bil Mustafa. Balik maka sidana waghfir lana mamado ya wasial karomi. Monggo bareng-bareng ya Rabbi bil Mustafa balik maqo sidana waghfir lana mamado ya wasial karomi wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul lihali minal ahwa limuqtakhimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mamadu ya wasial karomi maula ya sholli wa sallim da iman abada ala
habibika khair rikhal ikuli imi ya rabbi bi muni kabe muni tofa balik maqsidana waghfir lana mamadho ya wasial karomi Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Allahumma salli alaih Alhamdulillah. Yuk kita buka apa sih Kang Mat artine sing sebaris lu Kang, sebab sampean lamun ilok niang kliwonan ning Sabtu Krawang Syekh Kuro baka pragat matane selawat kuwen durung suwe Kang ning Cirebon Istana Gunung Jati halal bihalal santri Lirboyo dianjurakeun ning Kiai Lirboyo kon maca ya Rabbi bil Mustofa gimana Kang Mat si selawat dibaca ya alhamdulillah. Yuk kita maknani dingin kan bari paham gimana senajan sampean wis bisa bengikin hitung-hitung nyepuh gimana sebab golok bagian landep bakal beli diasah butul be Kang, beli butul saya betut senajan diasah landep bakal beli jinggo masih butuh yuk bengikin diasah engkau sisan kau bengi dibaca kau eksuk diwaca tersembayang diwat duh ya Rabbi duh pangeran kula coba wong pastor pangerane siapa wong sebelah kono siapa pangerane kono Gusti wong sebelah kana wong sebelah kene Gusti Allah berarti seragam Kang Kaji karo Kang Mat pada pangerane Gusti hari Gusti loku sapan cakayu ayo Gusti Allah ku sedulur sing ngupai segala-gala ning kula ya Gusti. Ayo cak bengi kian tak ajak eling ning Gusti Allah. Supaya dikabul ning Gusti. Sampian jawabe Allah ya Kang ya. Engko Kang Mat sing muni segala-gala ya beli. Jawabe Allah. Sing ragam sing beli muni Allah. Kone mekayane sengkek. Bonggan. Jare siapa jare Gusti Allah we. Wa man a'rodo an dikri fa innalahu ma'isatan dongka. Dongka ki sengkek kawas. Dadi aluk sengkek taluk muni Allah. Oke. Okay. Kang Made muni sampean jawabe al lagune Cirebon Pegot. Wis menang abe kang ngajar rewel ya beli. Punten sesama Sinar Jaya jangan saling mendahului. Sesama Ustad aja rewel. Ya beli Kang. Kader muni al oradol beras oradol paribu. Muni al tapi muni gentenan karo Kang Mat ya Kang ya. Oke. Lagunya apa cakana? Cirebon Pegot. Ana lagu ini segala jam ini Bang. Singgawe waras Gusti Allah. Alhamdulillah patrol ragem. Iya beli Kang. Kompak beli kono. Kompak. Balik maning. Singgawe waras Gusti Allah. Singgawe pari Gusti Allah. Singgawe sugi Gusti Allah. Lakonana perintahe Allah. Perintahe Allah. Mangkat ngaji perintahe Allah. Allah kan enggak rada jarang gara-gara sesuai kan karo lagu nih. Bu,
ulangi. Mangka tengaji perintah Allah. Sembayang perintah Allah. Nurut ning laki perintah Allah. Jamiahan perintah Allah. Perintah Allah. Perintah Allah. Amin ya robbal alamin. Mung anak kang Adi sing ning jero ati ne meken bu lebakana ta lebakana kene ari arep ngomong ora wani anak kene meken ning ati ne iki anak mung bae kang mad sembayange ora kiyeng anak kene anak anak beli mung bae kang mad ngajine ora kiyeng ora kiyeng mung bae kang mad nurut ning laki ora kiyeng mung bae kang mad berjamaah ora kiyeng. Awas kene Kang kinki ilmu kinki ada di set di delete. Ya apa je? Di delete. Delete. Yapus. Ajak aya desane awong lo bener lagi tahun mau. Ana wong tukaran karo somah. Ana wong lo bener. Dudu ente dudu. Critane bengi te sing ajing Kang Mat. Waya esuk miang sawah karo somah. Jare laki ncak jedon sirang ajing Kang Mat doli apa mau bengi kok. Reang maje beli miang darang tak ora orang maje pegel. Eh jika Kang gampang enak kenapa dia kene dia Kang. Jare wong wadon aku. Mung bae Kang Mad. Nurut ning laki ora kiyang. Mung bae Kang Mad. Sembayang ora jadi lah, masa dia Kang Mat ngaji kaya konon asal yang ngaji ini ngantuk kudu di delete aja dia palak sing kudu disimpen iki mekenen Kang mengkonon soten uang ga apa uangnya ya boleh Kang mengkonon soten uang ga apa uangnya uang desa patrol nurut ning laki kabe ning su warga panggonane disek disimpen. Jadi buka tipanya mau bunyi Kang Mat ngaji apa? Sudah gampang. Mengkonono soten uang ga apa uangnya? Mengkonono soten uang ga apa uangnya? Wong desa patrol sembayang kabeh ning suwarga panggonan Kang Muni sih Kang lah menang baik diulang ayo supaya apal beli Kang ana oleh-oleh beli balikku ayo satu dua tiga mengkonon soten uang ga apa uang mengkonon soten uang ga apa uang uang desa patrol sembayang kabe ning su warga panggon
disimpan. Apal nih bu, mesti gaya apal belah. Yari dulunya kayak apaan mah? Qolallahu ta'ala fi kitabil. Masa tuh lihat pala. Iya beli bu. Mah dapat tapi bakal ngaji apa aja Kang Mat? Konon soten uang gak apa. Mengkonon soten uang gak apa uang. Uang desa patrol kudungan kabe ning suwarga panggon. Amin ya robbal. Jadi wong di sing cerdas, di sing kudu di sep, di sing kudu didolet, didelet. Mau sing luka. Bae Kang Mat ngajine ora kiyeng. Bae Kang Mat iya ana maning Kang cerita punten ya Kang Ustaz kula lah bagian kaya sering ngaji ning desane dhewek kula lagi enak-enak ngaji kok ana botan ning jondol ngomong pribenje ko maning Kang Mat sembayange bakatua. Anak kan ya anak. Salah. Oh, maning Kang Mat. Jumahane bakatua. Ko maning. Bocah lader kono Kang. Enak kok dikit nang, kok dikit. Aja kari Kang Mat ngomong priben krong jane konem. Mengkonon soten nan ya beli Kang lamun umure tekaning wah kadang-kadang enom mati ya beli Kang ada didelek ya apa je dihapus ada dirawati. Kowe suka sok deres ya. Maning Kang Mat. Wah, berat. Balik maning. Ya Rabbi du pangeran kula Gusti Al. Kabe pangerane Gusti Il Mustofa. Kelawan lantaran Kanjeng Nabi Muhammad kang dipilih. Uli kulan jaluk ning Gusti Allah lantarane Kanjeng Nabi Muhammad kak dipilih. Balik Gusti muga-muga tekakaken. Apa je Bu? Tekak nama kosidana ing piro-piro kebutuhane kula, ing piro-piro maksude kula, ing piro-piro kepengenane ku beres uli Kang. Bakal wong kebutuhane wis dicumponi. Beres kates jimatan artinya begini Kak pengen duit ana duit ya beli Bu pengen beras ana pengen waras badane waras pengen nyawae dadi nyawae dadi amin ya robbal alamin balik makosidana mulane lamun wong patrol waya bengi maca tangga wetan turu tangga kidol tangga lor ya wong turu kabeh lewane wong patrol tangi degenggeng tang aja kaya tangine wong lader Ana wong melek ni lajar mah. Tapi meleke orang mata solat, meleke lagi pada imbang turu sore. Ayu batur main kaple. Ya ni kanak. Bakal wong patrol, waya tangi bengi metut mudun sing amben marane kolangu. Barang pada bengok
Ngoyo. Sedebling aku maning. Entas ngoyo sisa nongkose. Banyu wud. Banyu wud beli kang. Banyu wudu toli sembayang rongro. Toli dibopong tangane madep ngulon. Mustafa. Aja seru-seru. Bokat tanggane tiru. Ya beli kang. Bele-bele bae. Bibil Mustafa. Balik aku sidana. Asal bakal lebah makosidana sing greget. Jaluk dipai dicumponi kebutuhan. Ula Kang Kaji, Kang Kiai lagi ning Mekah tarung donga karo wong wadon. Apa je? Ula dongae ning Hijr Ismail ning Murtajam, ya Allah balik makosidana eli. Kira-kira balik ning lajer aja miang ngaji aja kudanan. Aja apa je? Kudanan. Alias pengen duwe gelindingane papat. Ya beli Kang. Ya. Ya ora apa-apa ora Kang mongkon ku. Jaluk ni wong patrol beli materga. Jaluknya ning Gusti Allah. Orang jaluk sampean. Ya balik basi ya Allah, moga-moga kau balik kaji sudah dikaji ke. Masa kiai sudah dikaji masih gak bawa motor. Waduh, apa kata dunia beli Kang? Iya beli Kang. Balik sudah dikaji. Kawannya motor baik ya Allah. Balik makosidana Gusti. Iya beli Kang. Jaluknya ning Gusti ning Multazam, ning Kuaboh. Mung wong wadon beli padak, kita mah beli mengkon apa sih Don? Kita mah pengen bayar di karang. Ya sebelah kan yang kandangin bayaran. Ya suara apa-apa, Gusti Allah sugi ya beli Kang. Ya bokat bae teka-teka mobil ding pai karangnya ding. Terus gol genah. Mako sidano. Wah, ya masa seru-seru mah Kang. Nah, Gusti Allah beli budak Kang. Awas Gusti Allah. Ya Allah, sial karo. Barang teka-teka Kang, teka-teka haji dodok ning bancong. Lah kamu bil marek-marek. Dina maning ya lah kasing marek maning. Dina maning yang ngepos maning. Jare wong wadon ede. Bapak kaji apa? Jare je wong ning Mekah kodongane di Kabul. Yakin mobil bisa teka-teka aja cara masalah setapa ide bapaknya. Yakin bapak mobil pengen teka mah parie didol. Parie did. Toli celengannya dibuka. Rindu ngantem be parie didol-dol mah. Anak cerita nih beli Kang. Yalah. Gimana bu? Jadi ya didol diundang nama Soekarma. Diundang didol parie nolih duit beli Kang. Celengane oleh duit beli. Oleh beli gua tuku tuli. Juga. Ih aja doa Kang sembah manusia di samping berdoa baris rengat apa je Kang? Ki contoh ki, kin ki kaki tiga ya Kang ya. Kang gua siapa kini? Oh Kang Mat. Lamon didongani bae. Kira-kira marak dia beli Bu. Tekang balik Kang Mat masih butuh. Temenan. Ya beli Pak Ustaz. Jadi kudu diserengati. Bakal serengatnya gorokan serak. Anak kaki tiga nih ngiringan tangannya seladang. Arane sereng. Toli dibopong cek. Toli maca dong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidni ilman nafian. Warizqan wasi'an wa shifaa'a min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lomba Kang. Didale upas yang meletak bakana dong aku ne mah. Masa makana. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Ya tuwe sih mah. Tuwe beli Kang. Wis mobile tuwe lu Kang. Wong sing karange maune angel ditaware lah. Mangkane pinggir Kang Mat lih parkan tunggal-tunggal terus tunggal karang. Jalu ketulung kital setengah bekap digelem. Wis tuku berteka. Assalamualaikum.
anu je Kang Mat, los dibayar nanti kabeh kare. Ya orang terus tuku mobil jarang ora. Ya beli Kang. Ya kun si hari gelem rokok intal kurang selawe bayar pindo ya mangga. Bareng mau telung intal setengah gak Kang. Kenceng, tinta kanyang. Hari oli rokok intal kurang selawe bayar pindo ya mangga. Hari beliau istirang. Dinakaken. Alhamdulillah. Jadi Kang Madek dicumponi wong wadon dicumpon. Jadi sampean le bokat Kang Kadini yang mana tahun mani sing akeh bae dong. Bahasa Jawa bae Kang bakal beli bisa mah. Sing pada haji-haji jaluka karo Gusti Allah. Terus berikun be Kang dong mau ka. Wa ghafir lana mamado. Ya wa sial karomi mangga ya Rabbi bil Mustafa balik mangko sidana wa ghafir lana mamado. Ya wa sial karomi. Apal kabeh ya, Kang. Mung apal si apal mung nandur cibir godonge. Ana pikir. Luh. Macane bliki yang gerbae. Wa ghafir ya Allah jaluk di pangapura dosane. Pada dia dosa beli wong kene. Hebat ngaku ini orang hebat Kang Ustaz. Bagus-bagus ya wong, wong sing aku sugi dos. Jadi ini jaga terwet be wong kulo nan mana laning. Wong laka sing gelem aku salah. Laka sing gelem aku sugi dos. Barang wong patrol alhamdulillah. Sugi dos ya sugi. Wa ghafir ya Allah jaluk di pangapura dosane kula dosa kian. Lan dosa lagi beng. Lagi beng. Masih kelingan bengen Kang Haji. Kula masih kelingan. Kelingan sepayung lorowan lagi beng masih kelingan aja beli aku mana Kang kelingan sepayung lorowan ya beli Kang golong-golong boncengan garep muludan ya beli Kang karo anaknya siapa anaknya doro mending bertua mah anaknya ngewong dudu mahrom yari karo somor dari cerita beli dosa tekaning Cirebon tekaning Cirebon senggol-senggolan uwi cubi-cubitan uwi senggol-senggolan senggol-senggolan salah tak salah beng wa ghafir lana mamado ya wa sial karo paham napa mboten Pak ibu-ibu paham wis digawe paham belah sing penting kok balik sing kene oleh-oleh ngaji pertama ning umahe Kang sapa kana Bapak Arso Bapak Arso oli solawat kesu poli diwaca beli Kang sebab menusa li Kang ning dunya taning kana enak karoba tur tadeyak dewek kan enak enak kedewek ala blenak blenak utang bon sugi sugi dewek alam larat larat dewek ngenes ngenes alah seneng ya iya lagi sengsara numpak gubit krotok sapa singelan dewek kin ga mobil mobil dacun anyar les sapa sing enak ge maune ga sing donga dewek sing ding poyoki mulane ayo besok ya sreg mangga ora usah wejani. Sebab punten Kang Kaji, zaman 2017 tempat-tempat penyupangan mesti gusur kabeh.
Antel beli kang. Urus sampean Gunung Kawi. Zaman bengen wong pengen sugi ning Gunung Kawi. Saiki Gunung Kawi penghuni gak usaha. Digusur kabeh. Bengen yang lu ngora kang. Gunung Kawi kang. Wandung bio. Gunung Kawi ya mas. Yang dalangnya sih dia kang ya. Berarti singgah di buta ya kang Madli. Masa di kamu enggak orang kasih rewangi lah kapan. Ngerungu beli kang pengen. Bus pokoknya ngerungu ada apa ban. Rupane biji kirim-kirim wong. Jadi lah kat tenagane sampai. Saniki wis lah kakang ning Gunung Kawi wis diganti karo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ngandel bleh wis ajak adon Gunung Kawi ning monong idulku ning Kuningan Ngulon kah arane apa kana ana sing elok mono beli sing bakal garap diaran numpak kapal cilik dikit kah penjalu apa je kang penjalu bengene bengene awas ya maklum jarake siji kau ten menang bae wis bahkan yang penjalu lah kang kan kasing dijarai gak kan sing konon kan macan kini mariora anane wong apa la ilaha illallah hebat beli kang iskiai mau kudu bisa segala-galak beli bisa segala-galak mau beli payu ya beli kang masa beli bisa segala-galak wis ajak adon ning dermayu duwe asem rungkat ning krangkeng genae ya ya apal kabeh kang man ya wis umur 50 luwih asem rungkat bengene kang pinggir laut penghunine makhluk sing rambute bilu kudungan susune setengah meter beli serowalan plarat plorot ya. Ngantel beli kini wis laka wis kari ngantel apa kini ini ngasem rungkat kang wis laka plarat plorodil anane musola apa aja kang musola kebetulan botak kerangkeng gene santri bakal sore Juma diapak nanang botak kerangkeng salamullah ya sadah minar rahman ya gashakum ibadallah idinakum qasadnakum tolabanakum ya apal kabeh gini berarti ahli ziarah wong NU KB berarti hebat alhamdulillah alhamdulillah jadi wis laka kini kang mulane lamun sampean beli ngamalakan ya Rabbi bil Mustofa zaman akhir ketinggalan kom ustad ustad motornya masih bodol ado digeguyu kang sing rada bagus lah ini ya wani ngomong ustad dan kang mah motornya wis bagus ini lah jadi rada sing sholat dongannya lah kon pengine sing tangi gimbatan sebab segala gala serba duit beli kang minum duit damar duit ados nembelak kan duit kang ya serok bakal akan duitnya mau beli bisa bayar listrik dicopot iya beli sekarang ngantel lah bayi jadi kudu sugi ya kang ya anak sare ngate lo
sareng ate maca donga wasilah Kanjeng Nabi Muhammad kang dipilih. Aduh Kang, Termayu, Terbon, Monong Idul Kuningan wis padang wiridakan kin kabeh Pak Kang Mat. Takon iki kiai bener-bener. Lah sampe wis beli wiridakan kin ketinggalan zaman wis. Ayo diwiridakan. Tesembayang, duhur telu, tesasar telu, tes maghrib telu, bokat suwe suwe aja telu selikur, bokat masih suwe baik patang pulu. Iya beli Kang, semakin banyak semakin umata telu juta lapor lah, dau telu kapi windo. Ayo mangga, jago sampean, Kang Mat di sekamalah kan ora. Ya bakal kamat dibeli ngamalah, kanya masih gak wapit krotok buat dike gojo. Paham sedulur? Paham. Udah utang sesen solawat gini Kang. Sunatan durung lah. Ya tapi aku udah beli Kang. Alhamdulillah. Lantos ketrios. Ngali gini Kang. Ya beli Kang Ustaz. Bakal nabasa gantos ketrios ngali gini. Ngali ning materi. Jadi bahasanya sekretaris EWC mah materi. Ya Kang Mat ngerti Kang materi mah. Yang ning organisasi ya Kang Mat sing bocah mula. Sampai tekang tua durung metu sing bocah. Saya zaman pengen kiai dikepugi ning negara kaya misana Kang Mat. Melung gusur. Jadi paham. Ya beli Kang. Sampai kin alhamdulillah materi, boleh ngerti, pelajaran, oh, iya, benar, bis, jadi tilang dulu nih Kang, kok salah, walimatul khitan, walimatul khitan itu ngomong Arab, ngomong patrole. Walimah selamatan ditugel petike. Ya beli Kang. Sedekahan ditugel. Ditugel apa ya? Beli KB beli. Mau ngarep diomong nama konon. Kan orang pantas beli Kang. Walimah dulu hitan. Laman walimah diketok petike. Ada. Nyatanya kan begitu Kang. Walimah ditugel, wong ditugel petite gue beli ping siji Kang, tin kiping pindone, ngandel beli, si ngandel beli Kang, sekarang ngandel apa? Kapan sing tembean, manusia nalika daulal jebrol, wah. Daude bayi metu sing weteng wudlek lalaran beli. Yang pertama ditugel wu. Bakal beli ditugel waduh mantas sampai pin sampe nek loro. Kene ngundak ibu ta dawane. Ditug sing rada keren ya beli rekean beli ngundang santri beli maca bakanah. Maca bakanah, maca salat. Ayo ngadhe kabeh. Sallallahu bokat bengene durung di merkabanakan. Ayo sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa nanya Kang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat
Abdullah Asrokol Badru Alaina Fakatafa Saminhul Buduru Mislakhus Nikamaro Aina Otu ya wajah sururi Allah ya Nabi Salam alaika ya Rasul Salam alaika ya Habib Salam alaika Salawatullah Anta sam sun anta badrun anta no ron fauqa nuri anta ik siru wa ghali anta mis ba usuduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika Allah ya Habib salam alaika sholawatullah Sallu ala Nabi Muhammad Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallim Sallallahu ala Muhammad Ya Rabbi salli wa Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Alhamdulillah Ayong anak kakek ane anak kakek kowe jadi mangga wis didelai markabanan gimana? Kari nerangakan sunat sing nomor loro gimet alhamdulillah karena ana sunat alhamdulillah dari seluruh penjuru kabeh oli rezeki ngandel bika gara-gara ana sunat mau wawan kuda depoke payu beli kang lamun lak wong sun ana wong undang beli laka kiai mana kawong sunat ke payu bae sembreng mulak. Bahkan udah Depok. Akhirnya alhamdulillah tekaning godong semanggen. Nang bae kan. Ning tengah sawah. Sebenarnya nang bae payu beli kan. Alhamdulillah barokae hukum Islam ana sunat. Dan gimetan sandiwarae payu, wayange payu, orkese payu, organe payu, godong semanggen ya payu, rambut teles ya payu. Iya beli kang? Gara-gara apa? Ana sunat. Bikin rezeki nih wong sejagat. Termasuk Kang Made. Payu. Iya beli kang? Kang Made. Lamulah ka wong sunatan ana pretin mah haji kalau wong sunatan. Alhamdulillah sedulur kin mawis hebat zaman akhir mas sunatan lagi zamannya Kang Mat bakang ustad sunat esuk jam telukon kungkum ning balong zamannya Kang Mat bengen bariah apa sumpah bariah mu kin si alhamdulillah praga sunat balik bisa melaku alhamdulillah berarti zaman kin sampai ini semenang zaman enak alhamdulillah mudah-mudahan anak esok Idul Hajat setelah sunat sudah mendaftarkan diri harus ngelakoni ibadah moga-moga gede kelawan-lawan ngelakoni ibadah ning Gusti gelem ngelakoni sembahyang limang ajak kaya wong lad ngelajar mah oh maning Kang Mat sembahyange bakat tuh oh maning kang iya wong kanak kono mudah-mudahan anak sing dihitani kira-kira wayai balik toling lakoni sembahyang limang syukur
Syukur-syukur wis rada gede prangkat sunat, kongkon sekolah ning madrasah. Apa aja Bu? Ana madrasah yang beli Kang? Ana. Pada sekolah beli. Sekolah. Terus ning madrasah tulis syukur-syukur diiyang naning pondok bari bener. Orang jere wong lajur aja mondok maning jek ane bisa menggawe tak ala ibu blag dagang. Kone jemangane apa? Kun ku wong lajur kuno Kang. Kene mah belunungan. Buktine sinir boyo akeh batur anake Kang Mat. Jadi muga-muga bakal wis rada gede metu ece diang nalir boyo. Alhamdulillah. Aja watir beli mangan yang Kang Mat ku Kang ora dadi camat ora dadi bupati mangan. Bocah pondok ning lir boyo telu ke kongkosan kabeh. Alhamdulillah. Jadi aja dipikiri sebab sing mau ka sing duwe rezeki Gusti Allah. Ya beli Kang. Sing maringi haji Gusti Allah. Ngandel beli Kang. Wis sing terakhir Kang Mat garap dongeng. Garap apa aja? Ceritane punyanya Kang Ayak, punten sesama sinar daya jangan saling mendahului. Haja rewel, dongeng terakhir bari sampeane anake gelem pada miang mondok, gelem luru ilmu agama amin ya robbal. Zaman bengen ana wong danak loro. Danak wiraja Kang. Loro ku lanang kabeh lakawadone. Lanang sing siji. Sing siji arane Badrun. Ana Badrun ana. Ana. Ya sa. Santri Badrun ku Kang. Nomor lo sing nomor loro arane Patah. Karo Adil Kang. Bapane Sugih. Badrun karo siapa? Jare si bapane kudene Pada. Badrun sirama tua los mangkata mondok. Sepragate mondok. Pirang tahun. Sira sing nom Patah lo sekolah sepragate sekolah. Bari aja jomplek dari bapaknya. Jadi asing tua Badrun mondok Patah sekolah. Patah mentok sekolah wis tekani ngapakan Pak mentok. Doktor. Ya kan mentok boleh. Doktor. Bareng Badrun ning kana mondoke sesuai karo pada sekolah, wis apal alfiya, apal amriti, apal poke apa kabeh pinter kabeh. Kin pinter sekolah, kin pinter ngaji. Balik wis cetak wis pada pinter cak tak tes ning bapak. Bapaknya luar aja beli goblok berarti bapaknya gak pinter gini. Bisa ngetes sarjana. Bisa ngetes luar negeri boyo kan berarti pinter. Yang Kang Mat juga orang mana ngetes anak wong jong durung pinter kan kundi tes. Mana dorok apa dorok? Patak dorok. Badrun. Ya Badrun ya wong sekol, wong mangah jora nganggone jas topongan. Kumisir rada kandel titik. Mung lakat jenggote bae. Dorok. Nganggo sorban kayak Kang Mat. Suyus tamat bareng bad bareng kene iki Patah kodasi sarjana kacamatahan dokter sepatuan hari Kang Badrun mah bisa sepatuan sendalan bae pondok ya dodok berikut ya bapane serak minum dingin ya yes. Ya garap nakoni wong hebat ya beli Kang sing ditakoni luaran pondok lu harus dokter pada umur mondoknya pada gap ditakoni minum dikit bapaknya kan dia indah bapaknya Kang Mat alhamdulillah wadih kecah nakonane ndelok ngejam dingin waduh wis 11 lu setengah rolas garap coba sing pertama ditakoni sing nom dikit halo Patah. Iya, Pak. Badrun. Nggih. Sejen. Lah sekolah mah iya. Bakal pesantren. Nggih. Patah. Apa sebab betah? Suket. Bakal kena ngayoman beli dawa-dawa.
apa maning lamun ketendinan bata masa beli satang bagaimana miturut ilmu sekolah. Iya pak, sebab suket tidak tersorot oleh matahari jadi tidak bisa panjang. Iya Badrun, gimana? Beli, beli mengkonon. Sebab jare Gusti Allah suket ora bisa dawa. Cijen kan? Dasare. Harimau kan dasare tidak tersorot. Dasare. Ake buktine. Buktine. Dekene wong ning jero. Senejan ora kanang serenge. Dawa sampai ngelalar. Pesantren karo sekolah di dunia kan bapak nih. Dipikir, oh iya, beli ngandel patak gerayangan ada di cukur patang ulan melolor dakate beli kesorot yang serengeng. Iki ceritane dari si genom gara-gara suket ora dawa sebab ora kesorot kenang mataha barang dari si tuane tidak begitu dek banyak yang tidak tersorot pun bisa dawa. Yang dia ke reyang, dia ke bapan, dia ke sirah serok biji cukur patang bulan, nyelolor. Iya boleh kang? Sebab jari Gusti Allah nyelolor. Dari wong santri mah segara-gara apa jari Gusti Allah ya kang? Dibeli pikir panjang, kok ke jari Gusti Allah lah. Waduh, dan tintak sampai singkalah dari bapan waya sirah jenang singkalah buktinya contoh, sirah contohnya laka deh. Kin mah contohnya dia ke bapak bedawa aja sampai sini. Sebab Gusti Allah ngerasa kena ada. Beli mesti kena serengeng ini kan. Ilok tadi pepe dia ketiga kan. Ilok di pepe ilok. Boro-boro mepe ketambahan uang beblawe. Tapi kan bisa dawa. Kerasannya Gusti. Allah. Kudah tirang si dokter tuh kurang sekolah rebat. Jadi bakal wong sekolah mau sekolah galah bakal wong santri mah ngjare Gusti Allah ana sing ora kenang panasan dawa ka. Wis. Ana maning. Bu, senang abae. Sebab lagi dites. Ada direken wong pondok bodoh pinter pada bae. Pinter beli kang. Pinter buktine sesek de. Ana maning cah. Apa? Kenang apa? Awas. Kenang apa? Kodok muni anteng. Sebenarnya apa? Kan Kang Mat kepunten. Sesama sinar jaya. Jangan saling mendahului. Awas. Kenang apa? Kodok muni anteng. Ulah. Beli anteng muni nih. Wong wadon nek kamu yo pengen yang arane ulat temenan. Wis lah. Wis di bae. Melas kone mikire dawa-dawa kono wong wadon kono. Jadi para sedulur kang kula hormati sapindah malih monggo sing pada di anak apa manis saniki sedulur ning pondok masih akeh sekolahan. Punten kang MDI sebab nggal wong pidato kandane sekolah kabeh pondok ala kasing kandak-kandak can wis ndek Kang Mas sing tukang kandak pondok beli beli Kang alhamdulillah bokat sampean kabeh wong ning pondok ya kone balike bisa mangan beli Kang lebih bisa mangan Kang sebab bocah pondok 11 tahun dongane di apa kana ayo dikumpulakan baik. Dari bahasa jamurnya diapar nak kan? Anak sih bisa beli jawab, bisa beli. Baka wong gajian telung ulan mana kamu? Dirapet. Ketemu terdas wong pondok. Jadi baka putra pondok tunga 11 tahun dirapet. Waya balik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada dia jamelang wong ning pondok anaknya beli mana jamelang? Sebab sing duwe rezeki Gusti Allah. Sabsan iki puter Kang Kaji. Kang Ustad. Sarjana penting plek-plek laka-laka gena kerjane wis. Kok kebekan wis.
Iya belincang. Ula lagi kan ngaji nih, si anak nangis guru kang. Aduh jekang mah apa? Reang jewis oleh bolong tahun sarjana, mau sarjana jarang ngedoli pasawah. Ini dia masih sukuan bae di telung atas ya kesahulan. Jangan tahu. Orang diangkat angkat. Ya makan cilek bae jarang orang. Ya beli kang. Bujuk kang orang iling gini kula negara ini. Ya putih orang orang di kamar. Coba. Sangang tahun masih telung atas ya kesahulan gaji. Mau-mau lihat doli sawah aja kang mat kulaku. Pengen sarjana. Iya beli kang. Ya mulai nanti kamu nih sekolah belilah itang Allah. Ya keligaan ya beli kang. Jadi mangga kula pesennya kang ya. Sebab lamun wong wis lakah wong mondok kone lagu ni lagu apa jagat kang. Wong lamun sekolah kabeh soal dia sepatrol kang. Waya sampeyan mati kabeh. Lakah lebih nih aku nih. Ya beli kang. Alhamdulillah, mudah-mudahan wong patrol kabeh. Ya beli kang. Moga-moga anaknya kon sekolah. Sing nomor telu. Sampian diteklencat begini kang. Sampian bakal diketok peti tiambekane. Mati. Apa aja kang? Ngandel beli. Ngandel. Kone mati ngandel beli. Ngandel. Beli ngandel serong. Kone apa aja kang? Matinya kapan? Ya Allah. Mati sing duwe Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya lebah kan akan ngantuk ya. Kang kone makayane sengkek muni. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah. Allahumma mangga sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana ya nahdotal ulama'i anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridoi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad ya nahdotal ulama'i anti wasilati litamasukil juhala'i wal ulama'i. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad summa sholatu masalami ala nabi wal ali wal ashabi wal ulama'i. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana inna sholati setuhuneng sholat isun wa nusukilan ngibadah isun wa mahyayalan urip isun wa mamatilan mati isun lillahi robbil bakal mati kabeh deke Gusti Allah. Pengen mati kaya ngapa Gusti Allah durung maringi mati ora mat tapi yang jelas kone bakal mat ngandel beka sekali ngandel abai. Sewise mati kone urip maning li urip buktinya dikirimi donga
Iya boleh kang. Mau kok kirim petekah? Wong mati urip. Ki para pahlawan Republik Indonesia lek kang urip pada jaluk bakal wong mati butuhe dong. Butuh dong. Dong ajare kiai mah. Malam malam Jumat roh rubuh anani. Lawang anani. Lawang anani. Lawang anani. Lawang. Jaluk dene kirim, jaluk dene kirim. Dongane maca Quran. Amin ya Robbal. Lamon ora dikirimi brebes milih turutan. Lamon ora dikirimi brebes milih turutan. Ora dikirimi nyupadani turutan. Mengkonon soten uang gak apa uangnya. Mengkonon soten uang gak apa uangnya. Uang desa patron kirim donga. Uang desa patron kirim donga. Amin ya Robbal. Alhamdulillah. Jadi kone bakal wong mati urip man. Yeah. Bakal wis urip perlu sanggup beli kang. Perlu sanggup beli. Perlu. Alhamdulillah kang. Bengikian bapak tuan rumah. Siapa kanaran? Bapak Arso. Bapak Arso. Jadi ketuane gawe sanggup mati. Empat beli kang. Empat beli. Hebat. Sebab dari kiai sanggup mati. Dudu beras, dudu pari. Sangu, sangu mati. Dudu beras, dudu pari. Sangu, sangu mati. Dudu, dudu pari. Sangu mati, sangu. Iman Islam sholat lan ngaji sangu sangu mati dudu beras dudu pari sangu sangu mati dudu beras dudu pari sangu bari apal bareng makin nih kan sangu mati mati iman Islam sholat. Wah, bengikin ngaji ning latar sponsor tuan rumah kanggo sangu mati. Amin ya Robbal. Alamin. Wis karimuni min bilah. Amin ya Robbal. Alamin. Paham boten? Paham. Digawe paham bae. Bang ngaji karo Kang Mat bakal dikotakoni paham boten? Paham. Ngertos mboten nggih mboten wis lulus Bu beres sangu sangu mati dudu beras dudu pari ana wong mati gawe beras pari digawe beli sangu sangu mati oh, diapal nalu Kang diling-eling moga-moga baik wong patro KBE. Amin ya Robbal. Sing terakhir dadakan ispegel Kang Mateki. Kesimpulanannya Kang, ya beli Kang. Hari ngaji masa prakata Kang Mat, tekang esok Kang. Mung ya kone bokat kekebekan luber pada melayu menjikon ilmu ni aku tuh. Sebab kakakian kan angel ora Kang. Jadi sing penting aja kaya wong lajer. Ora anak lembing melaju membebolongan, ingat tadi waktu. Beli ingat mancing cangkem berat. Untung pinter ingat, biasa kak ari bengi sahabatan ke lembing, jadi bisa ingat. Jadi wain betul ya. Aja kaya wong lajer, kan. Ula lajer nih. Ula lajer waruh, bangga doang itu. Baka wong lajer manikana kekang,
ngaji angger, beli sembahyang angger, ngaji angger ngelawan laki. Kene pada ngaji angger beli wawuan angger, ngaji angger ngelawan laki. Wong dika wong lajer bakal jadi pate konon soten uong gak apa uong mengkonon soten uong gak desa patrol nurut ning laki ape ning suwarga panggo beres beli kang. Ayo kira-kira begini. Lagi durung ngaji, lagi durung ngaji. Awas, awas. Masih durung ya sembayang yang. Bareng entas ngaji, bareng entas ngaji. Toli nglakoni sem. Lagi durung ngaji, lagi durung ngaji, sembayange masih dewekan. Bareng tas ngaji, bareng tas ngaji, sembayange berjamaah. Lagi durung ngaji, lagi durung ngaji, wong wadon lah, waning laki, bareng tas ngaji, bareng tas ngaji, toli nurut maring, lagi durung ngaji, lagi durung ngaji, karo tangga. Ora wawuan bareng tas ngaji, bareng tas ngaji, karo tangga toliwa. Paham? Manuka pudang wulue kuning, bokatan kurang kari ngundang mani. Manu kepudang wulue kuning, bokatan kurang karim beluk mani. Amin ya robbal alamin. Kebetulan jam sudah jam salah sekian, kejare Pak MUI kon maca istighfar. Jadi sedurunge donga yun jaluk pangapura karo Gusti bahwa malam ini ada tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah Ta'ala. Hari sebenarnya masune sembahyang ya mung banyi udune ning endi sujud ning endi beli padang kawa mekena. Jadi menjaluk pangapura karo Gusti aja kaya wong lajer Kang. Yong ana gerhana wong meteng tua dianjing nang longan. Padang kene padang. Bari apa cak bari apa? Kene padha mriku. Ya mending meteng e dauli loro, bakal meteng oli sanga. Barang amben jaman kiyen ora kaya amben jaman pengen. Cilik. Dadi kana lamun jakom wae ketendenan. Priben wetenge jakom ning Solongan. Lah lelem lho. Oh salah se. Wis kangkin mayong wis jaman canggih ya Kang ya. Wis ora kudu dianjing nang longan. Sebab bengen mah longane ku lega. Kin mah longane ciut. Dadi njaluk pangapura karo Gusti Allah. Ya bengi kin le. Njaluk pangapura sunan njaluk pangapura karo Gusti Allah Kang ya. Alhamdulillah. Njaluk pangapura wong akeh bareng muga-muga dipanga. Terutama dosane Sokibul Hajat, dosane Kang Mat, dosane kula kabeh amin ya robbal. Ya sakali sing dong sisan tak ini Kang. Iya dua hebat maning besisan bae itu. Ora papa lah borongan kah. Ya Bu ya, ora salah, ora salah.
Kula kering nggih, njaluk pangapura karo Gusti. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Mangga. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nabiya wa wafikni amala maqbula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Wa wahab li rizqan halala wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Allahul kafi Rabbunal kafi Qasadnal kafi Wajadnal kafi. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hamdika yang bagi di jalali wajhikal karim wa adhihi sirrik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ilal mala'il a'la ila yaumiddin. Ya dal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai'. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Yaqdi hawaijana hawaijad dunya wal akhirah wa yassir umurana umur dunya wal akhirah. Allahumma shalli sholatan kamilata wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil qad wa tanfaridu bihil kurab wa tuqdu bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim istasal qomam wajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi gudil ahmati wa nafasin di atati kulli ma'lumillah. Allahumma inna sukal afwa wal afiyah wal mu'afata da'imata fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna ziyaratal haramain li'adai faridatan nusukain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kirang lebih nyun pangapunten nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Disampaikan terima kasih kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Malik atau Kang Mad yang telah memberikan mau'idhah hasanah, yang telah menyampaikan ceramah agama kepada kita semua. Semoga apa yang beliau sampaikan tadi kita bisa mengambil hikmahnya dan kita bisa menerapkan untuk kehidupan kita di keseharian kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, acara demi acara telah kita ikuti bersama, dan saya selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada kesalahan baik disengaja maupun tidak disengaja. Akhir kalam, ihdinas siratal mustaqim, wal afu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.